Assalamualaikum. Halo para guys, para lur. Tetep merenges senajan urip murah mujur. Weleh. Para lur, para guys ya, iki diwale. Para lur, para guys, wong bakal ngunduh apa sing wis ditandur, maju terus pantang mundur, tetep semangat. Menawa kelingan kenangan-kenangan pahitmu sing biyen-biyen lali ke wae. Sing wis ya wis aja nangis. Oke. Jadi ngene, Bro. Iki aku rada ngomong-ngomong sithik ya, Bro. Aku tau dikandani wong ki ngene. Yo pas karo keadaanku saiki sing durung duwe pasangan. Sakno sak jomblowers ya. Jadi bagi para jomblowers semua ya, termasuk sing ngomong iki aku iki. Kadang ki wong wedok ki nganu, kadang ki ana sing mandang harta, ana sing mandang fisik. Yo akeh ngerti wong-wong sing wajah ketoke kok ora pati ganteng ning kok bojone ayu-ayu ngono kae. Ya kuwi berarti wong sing wajahe ra pati ganteng kuwi kok jebul bondone akeh. Ana sing wajah ganteng ning ora duwe duit. Jadi wong wedok-wedok ki asine percuma. Entuk wong ganteng-ganteng ngono kae ning ra duwe duitan ya percuma to. Ya wis mending wajah-wajah pas-pasan rapat wong ganteng. Ya contohnya kok aku ngene iki. Aku wajah pas-pasan. Ning nek perkara duit ya ora duwe.